ngejuknya mboten ngeten niku ya. Apa? Biasanya susu. Ora wis ora. Nah niki pun mboten to ya? Ora wis ora. Wis ora. Wis ra metu. Ini susu ini kok apik lho pak. Tadi 4 sehat 5 sempurna ya, ini yang motor rapi. Kok buatan apik? Ayo tetep rapi, orang susu kok yang motor jedol ini ki. Mas mimik dulu Nurah kaya kowe ratau ngeladeni aku Agnes ki lho, ngerti nek tak jaket kelas loro SD tekan saiki nyawang lambeku garingnya langsung pesen wedang. Kowe ora tau ndek perhatian kaya ngono kuwi, lambene garing diomongi Agnes. Mbak, tadi lambene Pak Sino garing. Amen. Pecah mbok ben. Mbak, Tatin saiki. Yo. Ben jumeneng. Yo. Sinden super power. Ah iya. Super power iki. Ini ngangkat meja loro ijene kuat ya. Ini aku saking sibukku lho. Mikir lakon, mikir anu ngamplopi kanca-kanca. Saking napa? Sibuke pikiranku dadi aku sok lali. Sibuk apa pelit? Nek le pelit ki mbok takon penabuh semene ki aku pelit apa? Iya. Ora ana sing wani muni pelit ngono. Kula wani. Nek kowe wis ora ndek perasaan. Lah kula nyata lho. Nyata. Mergane jenengan pun janji ke taun pira? Agi taun wingi kok taun pira. Lah ya iki wis mes taun lho. Ya urung. Angkana bendino mayang mentuku kebayak siji kok. Lah ya aku tak takon, nek bendino nyambut gawe lar tuku ya apa? Ya awan. Awan apa? Awan domicek kok awan. Sepenting uangnya dulu mana? Beres rasa kuwatir ora. Beres wae, ketini ming didoli beres. Adi doli beres senengi raja macam-macam kok doang. Wis do mantep ya raja macam. Iya. Wis to pokoke iku tak tumbaske. Sinden sak pengadeg, penabuh sak pengadeg. Iya. Rasa kuwatir. Besok nek saku rada selo, ha kuwi nembung. Nek aku nek ra ditembung mesti lali. Pikir aku terlalu sibuk. Wingi ditembung muni, sesuk iki lagi sepi ngono. Saiki laris muni apa ra iso tuku. Sesuk apa meneh? Ha saiki sing jeneng seniman ki nek sepi ki ya ditir saka ngendi? Kok bayangke wong ya apa? Lah kudune nek janji ki ya wis nyingkirke ngono lho. Nyingkirke apa? Duite. Stinggahke. Wis, ning tak seleri mboko sithik. Bareng arep tak nggo tuku seragam entek. Ayo sesuk kan aku dilumpukke sikik to. Berarti sesuk dua ya? Hah? Dua. Dua-dua janjine siji kok dua. Mau manak no? Wah, ora iso. Manak ki kapan ling anake kok. Ora digampang-gampangke kok manak. Ya salahe janji tok. Ha iya sesuk. Ya, mimik dulu. Heeh, ya. Ora kaya kowe ora tau ngladeni aku. Agnes ki lho. Ngerti nek tak jaket kelas loro SD tekan saiki nyawang lambeku garinge langsung pesen wedang. Kowe ora tau ndek perhatian kaya ngono kuwi, lambene garing diomongi Agnes. Mbak, tadi lambene Pak Sino garing. Amen. Pecah mbok ben. Biasanya ngenjuke mboten ngenten niku ya. Apa? Biasanya susu. Ora wis ora. Nah niki pun mboten to ya? Ora wis ora. Wis ora. Wis ra metu. Ini susu niku apik lho pak. Ya, 4 sehat 5 sempurna. Ya, ini yang motor apik. Kok mboten apik? Ayo tetep rapi. Orang susu kok yang motor jedol ini ki. Maksudnya piye ta? Ayo, saiki bayangno nek sing jendol nggon moto ngene. Tak rapi ta, ya ning gone wae. Anut kodrating Gusti. Maksudnya nek dinggih dimimik nggih kesen. Atene le mlaku ngene iki. Tak kira ini nek diombe terus marai seger nang moto apik ngono kok. Ora apik nek moto. Gone ta sing rapi. Oh iya. Aku mau muni piye? Susu nang motor apa? Ah, tak wis pas to. Apa enang? Ya nang gone wae. Engko darane wah matane abuh ngono.
Yo. Mambiat maya. Bayani sih. Doki menyan. Jenengan biasanya pinten? Aku siji wae kok. Siji? Wis piye? Aku pedang uwuh kok siji wae. Anak susu loro. Balik rono meneh. Lah iya nek siji ya su. Ha iya. Mula kudu loro nek siji ya ming su. Mohna nek kon turu miring. Lah napa? Mlumpuk. Iya. Napa le sing mlumpuk? Kowe kira wong tuwa kok. Wis ngene ora domongke terus. Lah tenan nek. Barang tangi lho kok dadi siji. Apa to, Pak? Apa? Ora apa aku rasa ngerti. Sesuk tak tukokke jarik sing polos. Ya. Kau persis pinggir kali. Oh. Boten ya. Mula potok to, golek wedhi ya. Oh. Jenengane iku ya cerak kali lho, Mai. Ah, ning cerak kali ku kali nggo pemandangan ora tak nggo golek pangupa jiwa. Pemandangan napa wingi ya ndodok nang kono kok. Ha kowe kok ngemake. Lah jenengan lapor e, kono kae nek tak nggo ngene enak banget lho ngono. Tadi ini jijik ya. Ngapa tau? Golek wedi kok ngarung kangkung dodok barang. Golek wedi ini wis dulu ya dodok. Wah iya, aku tau ngampiri nginden. Tak ambiri neng daerah arai ngulon ini tak golek. Tin, tin. Metus kok kali pelok ini. Nun. Ini ember ini coba. Sekedap pak. Kerubiuk, kerubiuk. Wah, mau kondroknya ledekin aja mak-jamak. Ya wis sekarang gue. Karang pas sepi, sing lanang malah neng dhuwur. Oh, naleni awake tatin nganggo tampar ngundhak keli. Dadi anggere nyilem diuluri. Ku anggere tangi geret. Wah, jan iso gotong royong enak. Iya, iso gotong royong. Anu ya jenengan ta lunga-lunga pengarep delok androk dadak alasan.
Aku wong le nyabrang kudune cepet ya tok alon-alon kok. Iya. Lah nek nggawa wedi ya aku dalon. Krembia. Krembia. Monggo awake lemu iso obah kabeh kok. Pengemar. Kalau ana memedi jenenge Brayut ta. Apa Brayut? Ora ngerti, Dek. Apa, Pak? Wes terus ya. Apa? Memedi Brayut ki piye? Gendong anak, kene dimunji anak. Oh, wewe ta. Oh, Brayut. Ah, kowe wong Jawa ora ngerti memedi. Memedi paling medeni ning Jawa ki Brayut. Wong terus muni metu, mbok wong ngampuhe kaya apa medhi keplayu. Nek karo Banaspati medeni Brayut. Wedok untune ngringih ae. Gendong anak, munji anak, pokoke kabeh digendoli anak. Rumbiu. Kaya kowe nek metu saka wedi kuwi. Lah aku ora ana sing gendoli lho. Aning kaya ana sing gendoli ya. Aku dhewe kok. Aku nganti galuk dasi anake. Oh udu aku ya kok. Yo. Belam miangan, belam miangan. Ya, aja. Mangga, yuk. Ora siap bareng jleng-jleng cenanang. Karena jenengan melu gabung mriku apik lho. Dasmu. Lho. Jenengan nggih ngangge rambut-rambut ngene iku. Ora usah tak kei kaya ngono. Lah. Iki lho sing apik. Cinta. Pak Wanda. Kayak ibrengos kon batuk. Ah iya. Tanah India. Gumel yaring. Siap, mulane siap dadine. Gorak. Ku melyaring, ku melyaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya, mangga, yuk. Kerajaan India.
Sampah. Kliwat. Kliwat ya biasa kok ya. Iya. Ning malah sing putih elektronik kae mesti iso irama. Iya. Begitu tong-tong ngono megal-megol ya apik banget. Luwes tenan. Iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Ki diaturake pisan kas ya, Nak? Iya. Ki nek sing nyuwun saka lumantar. Oh iya, iki sing gurung diaturake malah kadung tresno iki mau saka Pak Haji. Oh iya. Pak Haji, sing kebareng nyekar sing disuwuni Mbak Prastiwi. Oh iya. Monggo Mbak Prastiwi. Katuran jumeneng mangajeng. Nah, wah jando. Padha ro Pak Dwi dedeg piadeg. Iya, wah. Ngapa Pak Dwi cocok? Nggih, ya cin ngono enek ngundang Prastiwian. Ya, diaturake Mbak Kadung Tresno engko ndak kliwatan saka penyanyi Pak Haji. Oh iya. Diaturake. Ning aja dilali-lali niku dite. Oh iya. Ndak tok pek engko. Nya. Ndak marahi penyakit. Sanggo tuku alat kontrasepsi. Anten. Ayo paling yang minggu dolan. Ayo. Yo, yo. Ngati terus. Nggo dolanane penak. Ayo, guys. Jamani nek karo aku. Ya, weh luwih nekat e cangkeme. Yo. Tinimbang aku luwih nekat deke. Ayo, yo. Rina wengi. Dati hati iki seniman serba bisa nyinden ya oke, nyanyi ya oke, ngetoprak ya wani. Wah, dan aku cita-citaku urung tersampaikan ya gawe ketoprak kanca-kanca penabuh tok iki lho. Iya, tak pentaske suatu saat neng Rebo Wagen netonku. Iya. Prastiwi dadekke apa? Watu. Oh. Didokok terus dicet ireng kae kon meneng wae. Engko ana sing gajul barang. Watu kok ora kena protes. Iya. Moh aku nek watu. Wis heeh ya liyane. Moh aku moh. Apa? Bintang blue. Wah. Piye ora nekat omongane. Mula ora tak anu. Nek ana pamundutan Prastiwi tak stop sik. Iya. Tanpa meng siji sing tepuk. Wo bolane wong edan. Halo. Padha. Ya, kuwi lagi sadar, Dek. Asing nyanyi ya kentir kok. Enana, ya. Seruh ati kadung tresna. Mong
seliramu. Satemah loro asmara. Ya, mangga ya, lamat wus katon tejane. Lamat wus katon tejane.